Bismillahirrahmanirrahim. Salat jengipun inggih punika rahasianipun siwak. Bapak Ibu, asring agem siwak mboten Pak Bu? Kadang-kadang sok sanu Pak mungkin, sok atas sing sanu dilebokke kantong diwadahi plastik cilik. Soalnya nek sakniki niku anu Pak Bu nggih. Napa? Seringe nggo pasta gigi pun mantep Pak Bu. Ya pasta gigi pun yakin pun mantap. Anaknya lebih leh langkong saya malah di dobeli ngangge siwak. Nah ini siwak ini sakit di betotong putih-putih mboten perlu nge odol lah nge. Oke, waktu ini ipun ketika akan Bismillahirrahmanirrahim. Ya ngali he ngali ngalaika netepono siro bisiwaki kelawan siwakan. Fafihi mongko iku tetep ing dalem siwak arbangatun utawi papat wangis runa lan rong puluh apane fadilatan kautamaane fidini ing dalem agomo wal badani lan badan. Wasiatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang angka kalih welas dateng Sayyidina Ali inggih punika, hing Ali tetep njogo siwak. Cara ngomongi wong mriki nggih, kowe tetep siwakan ya, tetep njogo siwak. Mergo siwak kuwi duweni 24 faedah utawi 24 kautamaan. Iku munggu agomo, mbok iku munggu awak. Ngendikane Kanjeng Nabi. Iki wae kula pun maos, Pak Bu. Pun maos fadilae siwakan kados ingkang wonten mriki dipun ngendikaken dening Kanjeng Nabi. Ana ini kula pendhet sedasa mawon, Pak Bu nggih. Amargi nek 24 nggih kekataan padilai pun siwak ingkang sepindah nggih punika saged ngresiki mulut. Terus mulut niki saged bersih amargi siwakan. Amargi siwak punika asalipun saking nek kayune Pak nggih. Asale niku saking Timur Tengah. Nek teng mriki kalau kira paham nggih. Enten mboten jenenge pohone. Pohon ini ku pohon arak Pak Bu. Nek teng mriki enten mboten? Nek kula maos-maos wae entene teng Timur Tengah. Niku namine pohon arak. Nek cara Indonesia utawa cara Jawa. Nek cara luar negrine jenenge pohon Salvador persika. Nah niku nek cara teng mriko sebutane. Dados nek Bapak Ibu benjing tindak umroh utawa haji mriko tangklet tiang teng mriki enten wit arak mboten? Nah niku mboten do. Mboten do paham. Tapi lek tanglete nggih basa Arab nggih. Teng mriki enten pohon Salvador persika mboten lha. Insyaallah tiyang-tiyang mriku sami paham. Amargi teng mriku diarani niku wau. Mboten pohon arak. Nek teng Indonesia niku disebut pohon arak. Nek pun dadi siwak niku kadang-kadang wong nyebutne nek mboten siwak nggih miswak. Nah niku wau manfaat ingkang spinda. Manfaat ingkang angka kalih nggih punika diridoni dening Gusti Allah. Anggenipun niki mung siwak antoke diridoni kalih Gusti Allah. Amarga Gusti Allah punika seneng kalih perkara sing resik, Pak Bu. Gusti Allah niku seneng kalih perkara sing resik kalih wong-wong sing resikan. Ingkang angka 3 nggih punika saged mutehaken wajo. Wajo niku leres untu Pak nggih. Leres nggih. Manfaate siwak ingkang ketika menika saged mutehaken wajo. Mboten wajo sing goreng Bu nggih. Niku nggih pun angel niku anguse kathah Bu nggih. Lawe ale masak teng luweng Bu nggih. Wah niku membandel niku. Salah sengipun fadilae siwakan ingkang kagungan nggih menika saged nguatke gusi.
Terus gusi ingkang lemah punika nek dinggih siwakan saged langkung kuat. Fadilah ingkang angka 6 nggih punika saged melambatkan penuaan. Nah niki kagem Bapak Ibu ingkang pengen awet muda niki saged siwakan. Ini nggih, awet mudane nggih mung segede-segede Pak Bu nggih. Mboten kok njuk bar siwakan njuk ketok kaya 17 taun ngoten nggih, mboten nggih. Ya tang mriki dingentikake salah setunggalnya manfaatnya saged memperlambat penuaan. Tetes mboten sah perlu nggih krim anti aging nek wonten iklan-iklan niku. Nah, mboten sah perlu. Ngagem siwak wan cekap. Salah jengipun manfaat ingkang angka 7 nggih punika saged napa niki? Ngresiki lelaku. Saged ndadekke lelakune niku resik, lelakune niku apik. Adabe sae. Salah jengipun manfaat ingkang angka 8 nggih punika saged nambah kepinteran. Nah niki manfaate siwak saged nambah kepinteran barang Pak Bu, mboten mung saged napa ngetokke nom utawi memperlambat penemuan. Salah sipun manfaat siwakan ingkang kosong nggih punika saged maringi ganjaran. Siwakan kok maringi ganjaran Pak Bu. Nek Bapak Ibu sikatan ketok-ketoke kok dereng tau nggih maos ganjaran napa wong sikatan. Ning pancen nek sikatan iku saged luwih resik Pak Bu nggih nek nggo sikat. Kalau mulai sing jero-jero niki ya saged langkung resik. Nek tembrike dingendikake nek tiyang siwakan ini kok saged melipat gandakan pahala. Pahala niku saged tikel matikel. Nah, lajeng manfaat sak terasipun nggih menika saged nggampangke sakaratul maut. Nah, niki. Terus niki saged nggo napa nggih? Saged nggo siap-siap barang niki nek benjing pas sakaratul maut kepengin saged ngucap kalimat la ilaha illallah. Nah, niki menawi saged sanu siwak niki ben anggenipun sakaratul maut saged penaringan gampil. Lah niki kula namung ngaturaken sedasa mawon Pak Bu nek 17 napa? Nek kawan likur pekadhane ya kados ngendikane Kanjeng Nabi. Niki kula nggih maos-maos nek manfaate siwakan sing kawula aturaken niku wau sampun diakoni kalih WHO. WHO niku nek cara Indonesiane nggih Organisasi Kesehatan Dunia. Dadi mboten mung Indonesia niku Pak Bu. Organisasi Kesehatan Dunia pun ngakoni nek siwakan punika kathah manfaatipun. Kados teng mriki wau nek Kanjeng Nabi ngendikaken ngantos 14 Kanjeng Nabi ngendika as-sawaka matharatun lilhummi mardatun lirabbi. Bilih siwak punika saged maringi resik dhateng napa niki mulut Bapak Ibu sedaya lan saged maringi ridhone Gusti Allah. Terus siwak niki saged ngresiki mulut kita sedaya lan saged ndugekaken ridhone Gusti Allah marang kita sedaya.